biyen bekasé pegenggek. Aku saiki wis tobat. Gak dadi pegenggek. Soale larangane agama. Sorry, sapa ngomong cek tetep pegenggek. Oh, peningkatan. Aku tadi germo. Ojo ade ngomong, ojo ngomong kalani mancing, kok tak jak. Gak gelem tak pancing cocotmu kon. Raimu wis kaya iwak keting. Wong Mami Okta iki senengane mancing. Duwe tangga ya kurang ajar. Kaca baru gak jelas. Iki rokok teko panitia. Ji Samsu. Berhubung panitia iki mau gak gablek kongkon separuh edang. Mene adik ditangkap nang kene separuh edang, gak ngurus, gak gelem aku. Karo isin. Enek gluduk matamu tak wong gak udan. Iya wae. Ya yo. Semakin menyala, kau semakin gila. Ngomong apa aku? Cocok mek patinia sampean. Panitia mek gawe panggung ndukure kali. Ngerti mek tangga sebelah raine kaya iwak keting. Ati bang potonganmu kaya apa wong aku ancen ayu. Sakmene akeh sing paling ayu ya aku. Ayu apa? Ndene atus kok jedeng tak dengke. Napa kok nate dengke kon? Tak dengke iki lanang tak gidol. Bareng ngono dadak lho. Osok-osok telalene gedhe. Matane anjene picek, katarak, rabun. Iku duduk telale. Apa? Belalang tempur. Damit bajang bayi lanang wedok. Mangkano dadi banci wong cabang bayi lanang wedok. Mangkano ana wong meteng iku jane ngomong, "Bu, Pak, cabang bayi lanang wedok." Aja ngomong ngono, cabang bayi lanang tok. Cabang bayi wedok tok. Mek lanang wedok dadine Mami. Mami apa? Darmanto kok Mami? Toh, Darmanto, apa toh? Ketanireng, Dik. Kok gak kejuruan? Wong gendeng gak keweruan. Ya tangga sebelah iki. Bendina nata boto. Tapi botone boto pekuk. Jenenge Darmanto, bendina nyocot. Tapi kaya pekuk. Guyu wajahe ngono seneng aku. Jadi tak gawe ngono. Kaca. Iwak urang dawa buntute. Wis gerang kok gak ana nyebute. Gak eling kate bongko. Setia
dheweke dibanci-bancino. Gak ero, masih banci aku masih atus kok dingki. Alah jen aku dhewe kepengin ero. Enek gaweane Pande. Ero apane kon? Ero apane kon? Berarti kon ro bekakasku kon. Tibake awakmu ero nggone mak. Karo isin ndengke wong wedok. Wala kaya iwak lohan. Kacu. Iri gak duwe rokok. Loh, lah aku dikai panitia rokok separone kok. Percuma dikai panitia separo edang. Tahun meneh kudu rong pak edang. Rompak ludur kowe larang regane. Des. Enake rek di Samsu. Jangan gendar, jangan takut, des. Sepelane ku ojo jangan gentar. Ya bapak tak gawe ngono. Sepelane jangan didengar ana taji tabah tungtak. Waduh, jangan. Ya Allah, cenake rokok iki. Ora tak sedot aku duwe dhewe. Endi? Lah iki Cuk, jincut. Dicoyok temenan. Taji kurang ajar dicoyok temenan, Cuk. ya iki jole kok tumplek sampah iku. Wong duwe tangga ku mbok rukun. Gak iso rukun ambek raimu. Wong raimu kaya yuyuhe sawah iku lho. Tak kandhani dulur-dulur mek ate tandur pari. Pojok iki ana fotone Taji iki lho. Pojok wereng yuyu, wereng soklat gak kira ana. Ya, itu menguntungkan petani. Yang dibutuhkan petani seperti itu. Kon ngerti? Panitia ngekei job ndukure kali. Tahu? Ngerti panitia mek aku iki seneng mancing. Alah. Oh, bapolai iwak jero banyu iku aku ngerti. Alah, saya tak jadi. Ya, Kejabok. iwak kutuk. Kelepek. Iwak sepat. Cerot. Ana ta iwak cerot iki? Enak. Iwak apa? Iwak ngeses. Ana iwak sing kaya raimu. Kecepet biur ketebuk ato. Oh, itu dudu iwak. Apa? Mbokmu kabyur. Karo isin. Aku iki amit-amit dulur. Pindah nang diae mesti ditutno wong gendeng. Sing ketutuke awakmu. Ketani ireng gak kejuruan wong gendeng gak keweruan. Sing pindho. Uang kok Masih pengen pindho apa? Masih pengen pindho apa? ada apakah kiranya di Monas ada air mancur yang pandai berjagat? Apakah engkau memang belum tahu Masa ada banci-banci yang lagi berjoget? itu gak payu, mesti sabak keben. Masih soba kebon ke arep raimu. Pancen aku orang duwe. Memang raimu kaum duafa. Opo apa? Ati ngesiri aku gak gablek duit ngesiri aku. Alamene omahku. Aduh. Lho amit-amit baja bayi lanang kabeh. Rokokku aja dijedot.
Lah mari nyedot iku ayo kelepekan kon. Kelepekan apa? Otak kaya racan. Iki. Heeh. Lho, ya Allah. Lho. Ya apa gantenge kon Ji? Kon gantenge Ji. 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 Ayo, kenapa nang omahku kon? Kenapa nang omahku kon? Aku lah wis gak wau ambek kon. Ayo ngali nang omahmu dhewe kon. Omah iki omahku. Lah kok odol-odol kaya ngene iki. Sing odol-odol ku yo raimu. Kon kepingin ru aku mek kate salin. Waduh, juyok rek gununge, tapi jerone gombal. Timbangane bojomu. Satu rasa mek iki yo dua rasa. Walah sing kiwa. Endi? Sing ndi? Sing kiwa. Sing ndi? Sing kiwa yo. Mari Mas. Sing tangan. Sing ndi? Sing tangan. Ndi? Tangan. Kaiki. Teh Sisri. Ana sing tengah. Sing tengah. Sing tengah. Ana. Apa? Iki lak Mari Mas. Mari Mas. Teh Sisri. Teh Sisri. Mari kok gepuk. Ah. Sing tengah ana. Sing tengah apa? Nyok teh bandul iki mplon. Asu. Warus e. Ora jawab. Mari ngene lho. Ketara panitia iku kancamu makan aku gale mlebu. Lho ya jelas kapok nyere kon duduk tanda asli. Ha tanda apa aku? Walah mari tanda kebonan ya terus malu munggah Ludruk Budi Wijaya. Ya bener kon balik kon. Ya gak wedi masih balik gak apa-apa wong aku ya bayaran. Bayar apa ya balik gak bayaran. Gak ro isin gak melo nandur pencit ya mbadhok kayane pencit. Lah sing salah ya sing nandur. Wite no kebonmu pencite mangkel no kebonku. Ya tak bek. Ngono ya gak ro isin gak melok ngeduk sumur melok nguntal banyune. Timbaku timbane sapa? Lah timbaku Botohe sapa? lah sing gawe sapa? Sing gawe tukangku. Lah aku sing bayari. Botohe teko aku. Aku sing ngobong. Tampare teko aku. Lah aku sing tuku. Ancene kon mbokne ancuk. Kalah. Apa nomor iki Mang? Endi, Mang? Oh. Cocok ambek nomere 11. Kirik. Kelakuanmu ancene koyo kirik. Kere gak masalah, kere itu membantu petani golek tikus. Tikus codok, jelek-jelek. Wis gak mangan tanduran. Lah tenan jaran gak duwe udel kon. Apa Mas kadhe udel kono pegele? Tahu ta ono dokar dikerek-kerek, gak ono jaran. Ya mesti nek dokar tele jaran yen udel ora duwe. Ya kok potonganmu iku nek ngomong saene dhewe gak duwe udel kon. Ya kon pikiranmu koyo kerek. Ya kon. Gak duwe udel. Babak. Masih kadhe udel gak arep ambek raimu. Gak udel. Wekmu kencing manis gak iso ngadeg. Ye. Enak aku duwe gula akeh gak tuku. Ngono katene ngondol, percuma eman bayare kon. Sapa ngono? Raimu. Nek aku dhewe ping 5. Ping 5 apa kok apano? Enak gak kelinci. Lihat. Omahku. Lah iku anak buahku takon kok diapano taji gak apa-apa kok mi wong iku tatung gak ngadeg-ngadeg. Wekmu gak iso ngadeg Ji, taji.
Nek gak ero gak iso ngadeg, tapi nek ero jengles ngadeg. Nah, buktine kon dengki aku gak iso ngadeg lapo kon. Gak iso ngadeg nyele padha. Ojo ati ngomong padha, timbangane wong wedok sertan wekku. Seret wis sampe katut. Ngesir gak keturutan nggih ngeten iki. Dengki kon. Kon nek dengki kon. Kon dengki kon. Aku gak seneng mek kok dengki. Ini Apa? lili pencok. Wong mek mencuri-curi pandang yang ngono iku. Sapa mencuri padang? Kok gak ngomong mencuri pandang ya? Kon kok gak ngomong mencuri pandang. Buktine kon lu. Tumpakno matamu ah. Aku ditumpaki taji rugi. Sing numpaki sapa? Jarane biasa ditumpaki, masih gak bayar gak apa-apa. Aja sembarang kon, aja sembarangan kok. Aja sembarangan. Aja sembarangan. Aduh. Ngamuk kon. Iki gedheku, iki aku sing bangun kok mbok rusak kon. Sapa sing bangun? Aku. Nek panitia ku mang. Ojo soge kendel soge wani kon. Dikira aku wedok gak wani ambek raimu kon. Lho sing arane koni wedok sapa? Iki kaya cucukmu dhewe. Wong kon iki lanang asline ngono. Lho aku kan mari operasi. Operasi apa? Sing nang urus tangga, tak nelpon anakku. Wong gendeng kok ditanggap. Halo. Halo. Kamu pulang sekarang nak ya? Iya Pak, saya pulang sekarang Pak. Oh, jadi kamu pulang sekarang. Iya Pak, saya nggak betah di sana Kamu- Pak. Kamu kok ngerti lah Bapak tidak punya uang sayang? Iya, aduh Bapak, saya di sini diperkosa banyak orang. Bukan telepon aku kok nyocot dokumu dulu. Halo sayang. Sekarang kamu di mana sayang? Oh goblok. Aku. Goblok. Anakmu itu wis teko cuk jancuk. Iki lho. Iki anakku ya. Iki teko. Halo sayang, Rinio sayang. Alah, atine loworo cina bongkok. Goblok. Halo sayang, alah pegel. Sandal iku duduk telepon. Lho, ketemu sandal. Tapi iki telepon. Ndake. Tuh, ngabuken aku. Loh, sayang. Waduh. Bapak, Ada apa sayang? Bapak, Iya. bapakku itu jarene nyusul aku toh, Pak. Aku jangan nyusul nak. Anu aku nge-grab. Dadakno motore digawe uang nak. Dadi ngenteni. Mari ngono nak aku nge-grab. Aku nge-grab ya dadakno. Masalah nak. Dadak cekel gombal loro. Kon iki ra ngerti.
karo isin. Iso karo isin awakmu. Anak sak bapakne padha ae. Anake begengge, bapake dermo. Pak, Ada apa sayang? Bapak lo tak kongkon nyusul. Iya. Pak lu gue rodok rene lho Pak. Sini nak, kene cero tangga cak atine loro. Mene boko, ayo diremot aja digendong. Bapak, Ya, kene lho Pak yo. iya nak. Aku iku lak teko Juanda iku lho Pak. Terus? Kok Bapak gak gelem nyusul? Nak, Lah aku kan yo apa sih Pak? enak. Kan bingung. Pak, aku bingung. Yo. Iya, Pak. Aku bingung, Pak. Kok nak kepingin ngemis susu. Anake dhewe cangkeme ditatepno susune. Lho, diarani anak. Wong tuwa sayange nang anak. Ya nek awakmu ora Jawa. Ya nak ya. Iya Pak. Ngene nak. Pak. Ya. Sampeyan iku winginane kok njaluk dhuwit. Heeh. Nduk, inget. Jadi mana Bapak dhuwit 5 juta ge tuku TV. Ya wis tak tukar TV nak. Tuku pirang in, Pak? 1.350 in. Lah kok wombomen Pak kuwi? Ombona tak gele lapangan kok. Kan tangga sebelah nginceng tak tulek. Matane. Terus maneh? Bapak jalan njaluk dhuwit kate ge tuku kulkas. Wah, nak duwe kulkas. Sapiro Pak gedene? Wah, gedene ku 50 meter persegi. 50 meter persegi, Pak. Persegi. Lah kok gede, Pak? Gede meneh jagat tangga sebelah ki dadi salju. Pak, Apa yang? yang piye to Pak aku iki anakmu Lu lho. gak apa-apa. Iki anakmu lah pokoknya yang. Gak apa-apa, anak ki nyeluk anak. Sayang gak Anakku masalah. sayang. Anakku sayang kan begitu. Lah nek aku nyeluk anakku sayang gak dibanci. Bapak, Ya banci. sikil. Anak sikil. Sikil aja sikil. Ya, ada apa banci? Banci. Sorry, Bung. Bapak, Kacau. Pak, sampean ngono dadi duda pirang tahun ngene iki sampean apa ora kepengin rabi to, Pak? Alah, dodok. Sapa sing arep bebek bapakmu kaya rengginang? Aku asline jange rabi nak. Oleh tangga. Ora. Oleh sapa to, Pak? Lho, oleh arek iku lho ndiku. Sama Lea. Najis. Wis to, Pak, wis. Jadi ngene nak. Bapak iki sebentar lagi akan kawin. Sebentar lagi taek lah. Sapa arep ambek raimu? Cita-cita. Sebentar lagi kawin nak. Citane sibuk. Setelah kawin, Terus? nanti saya nanggap nak. Enggak apa-apa, Pak. Nanggap Ludruk Budi Wijaya dari Jombang Usian. Lah, setelah aduh nak, seragam kamu Joko. Ingat kok ini iki. Wong anake kok bokonge dikerowoki. Kerami. Bapak dirapiin. Bocah masuk, cokot masuk. Turunnya bedes ya ngono. Gak apa-apa turunan bedes, wong aku turunan wong sugih. Soge apa? Soge wong gendeng ta kok. CEO PT Sisil. CEO apa? Sisilmu ngono ta. Kon gak kira CEO. Pak, wis gak usah kadek geger. Iki tak gawakno jam-jam teko Arab, Pak. Waduh, anakku teko Arab Saudi dialan air jam. Anak sak bapake goblok. Goblok piye to? Anakmu nang ngarep iku duduk penggawean genah. Anakmu nang ngarep nggo ngondol. Iki banyu karene cewek, Cuk. Lho, Pak, iki bener-bener jam-jam lho, Pak. Kok darene banyu
sing ngukur. Sapa? Aku. Lah nek awakmu sapa sing ngukur? Paling kok pepet rawe. Aku yang duwe anak lanang ganteng. Pak. Iki dombe dhisik ya, Pak. Lek kate ngombe bismillah sik. Iya. Tak gekno kopi susu ya, Pak. Susu nak. Sapira, Pak? Ala rong drem. Kok akeh men, Pak? Lho nek gantek disono tangga sebelah ya. Tak klebuse ya, Pak. Adek, kopi susu. Motor Pajero. Pajero. Aku tak klebuse ya, Pak. Ya. Liwat kene. Lapa anakmu liwat omaku? Arek liwat kok saka rangkul bener bekakasmu tak sogok. Kopi susu gulane areng, Tak sogok. raimu kesusu ancene wong gendeng. Ala ora gak kena tangga. Dalane anakku teko Arab Saidi banyu Saudi duduk Saidi. Saudi. lho lah ya aku ngomong apa sih? Saidi. Lho dhek ngono aku ku lho. Ala ngombe. Ngombe banyu jam-jam iku kudu bismillahirrahmanirrahim. Ala kate jale. Iku banyu teko Mekah iku. Banyu suci, banyu suci. Bismillahirrahmanirrahim. Kula badhe ngombe banyu saking Arab Saidi, banyu jam. Kacu. Enek wong wes kepingin. Oh, kesuwen. Kati ngobrol royok-royok kepingin ta. Rena. Hei. Cek, brengos iki dicincing. Brengos dicincing. Bismillahirrahmanirrahim. Enak. Lu, ini banyu jam-jam mau. Tak kuare kali. Kok udah kok sahur. Campur peri cuk. Banyu jam-jam ae aku yang duwe anak lulusan Amsterdam. Wah, Amsterdam apa? Paling lulusan Amsterdam. Ngremekno anakmu tok sing sekolah kuliah di luar negeri. Lo anakku calon CEO. Iya, Mama. PT Sisil. PT Sisilmu kuno. Kon melarat kan duwe PT kon. PT apa kon? Betapa sampe kaya kethek gandol. Kurang ajar. Kurang menisor. Menang. Kurang menang. Studimu ya apa nak? Studimu ya apa? Heh? Studimu ya apa? Bandulan. Keri. Rotok menang. Le, Baro. Masih pepetan gak meteng kok. Kamu kan ya wong gila Gila matamu kok. Mikir anakku semata wayang. Semata wayang. Mek anakmu wedok karene wong akeh. Anakku ganteng. Wong arep potongane keluron ngono kok. Lho wayahe metu. Lho, Wis aja direken nah. mama dilokno Pak D Taji. Dilokno. Celantun kok mek dadi anake mama. Wah. Sampai niku tuwek. Aja wani-wani karo ayahku. Lho. Kon ngomong apa? Ayahku. Mama. Kok Nek saya lho. nyeluk iki mama. Tapi mama gombal. Ayo, sumbar ono, Pak. Hei, Pak Taji. Mami Tilana. Dilokno. Mami
didengke. Celatun. Loh. Aja langi-langi sampean. Kurang ajar sampean. Sampean kayak dhewe sih. Celatun. Lungguh ki. Apa? Celatun. Wak tadi. No. Kuliahmu nang luar negeri ya apa le? Tenang mah, aman mah. Sampai tak gawakno oleh-oleh. Kon gawakno mama oleh-oleh iki apa nak? Geding. Geding. Kok geding ya? Iya, dari luar negeri. Gedang ini lho. Geding namanya mah. Gedang. Kalau di sana geding. Luar negeri goblok. Ya apa sih? Iki lagi. Lagi. Mek gedang nang gone tanah Jawa iki sak cengke piro? Hah? 5.000. Iki siji iki piro? 50.000. Berarti kita ke luar negeri. Luar negeri. Lu enake geding iki. Wah, Tak geding. pangane ya le. Iya mah. Enak geding. Lah gedang teko luar negeri kok cari bosok sisih. Lah apa bosok? Wong kancen iki difermentasi kok. Iya. Fermentasi apa ya iku digawe ragi. Import. Import apa? Celatun Pak D. Kan ngerti nah biasa. Biasa wong melarat. Orang kampung. Kon kaum duafa. Terus, Kon nek iso nyelatu, ojo tak jane mah. Catun. Katun. Ayo Katun. Sing nyelatu ku kon goblok. Lah. Kon. Wah, wis mah. Capek aku. Kon capek. Capek. Turu ana. Iya, tak istirahat aja. Wah, nyerah katut bongko. Geding habisnya ya, Mayo. Santai nona. Dari Amsterdam. Amsterdam. Iya. Turu Ya, ana. Mayo. Ojo sampai pegel-pegel. Ya. Kulite tok iki 3 juta. Alah. Tuh. Tau badok gedang. Tak buak kulite nang kene wong kulite ambune semerbak. Yo. Tak karekno separuh. Aku buat tapangan. Kowe iku mambu hidupmu. Aku tapangan hidupmu. Uang ku ya. Ayo njogo kebersihan. Wong kebersihan ku adalah kesehatan. Lah nek kon mangan tuh kok ecer-ecerun nek kebreset ku wong mesti kon dosa. Ayo cukun. Ayo cukun. Kaliren kon gambar batok. Kaliren kon gambar. Dicar-carno kok tambah gatel ati, nyambel goreng ati, manas hati. Aku semeneng tapi jek kok garai. Sogeo kendel sogeo wani, jek wanian wong wedok. Kon njaluk apa? Tak ladeni kon. Kon ngajak apa? Sakarepmu kok nyajak apa? Gelut ayo. Ayo. Mek perkara wong wedok gak kira, gak wani ambek kon. Ayo gelut. Ayo gelut. Pikir aku gak wani ambek kon. Piro tenagamu cita-ci? Tenagaku luar biasa. Ayo bukteno. Ayo tak bukteno. Mati saiki gelut saiki. Ayo sakarep. Ayo. Alah Dewi. Yo. Saking ngene. Ya wis. Anak wis padha senenge, wong tuwa kudu nuruti. Saupama anak iki gak disetujoni, nek bunuh diri, sing rugi sapa? Lah ngono aduh. Aku tetap gak
setuju cak. Aja ngono. Nanti bayan aku gendana mbene kaji are. Apa? Yo gak setuju. Arek wis padha senenge. Engko nek minggat ya apa? Nek minggat gak boleh. Sing rugi sapa? Berarti ki ya apa cak? Ya saiki ya boleh ono. dina sing apik. ngono. Nang ditanggapno Ludruk Tanggapno Ludruk. Budi Wijaya. Saya saiki jajare tak pepok ning mburi. Bengi iki rek digaweno lakon apik rek. Lakone ruwame sampai esuk. Apa cak? Geger winongan siluman blorong putih. Apa? Geger winongan siluman blorong putih bersama Ludruk Budi Wijaya.